Pedaringan. Eh, aja wong pedaringan sapa? Paman Pati Arya Gopar. Wah, bener ku, Kakang. Arya Pati Paman Gopar. Wong dhewe ya. Wis siap, Paman. Ayo, Paman. Jengkar saking panggonane kisah kenangane diputer. Diputer. Kelingan waktu bengen kelawan Paman Gopar, Pamannya. Iya. Duweni kenangan. Sik tutuning galeng. Aja bangor camut. Hatuh camut. Ayo konon bae paman. Arga anak Gusti Kacung Arya Sangle camut. Kira bisa ngibur. Hormati papatan rumah. Ayo camut. Disenggol ya. Ayo tajam tumandang imut. Ngormati papatan rumah sering kita rumah ya. Mama cinta, seru di cinta. Jagian ayo, jagian ayo. Asik, ayo. Mangko mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Iya, hormati kabe, Pak Warnadi, Senok Lesti. Mama cinta, tapi raja mati, apa iya cabut? Tinggi galongan, aman di parani. Apa salah? Apa dosa? Motos kresna, apa terubah wajib? Susah dibuang tetep bayang bayangan baik dunia tresna ibarat layangan putus benangi aduh badan cemini rasan tapi lawas pira jaman loma aman di parane apa salah apa dosa nih motos kresnane alangkah pamrie aduh apa salah iya susah dibuang tetep bayang bayangan pahitnya dunia tresna ibarat layangan putus benangi aduh badan semini rasa mama tuan rumah lawas asik pira jaman lalapa ya pagi buat Mama Cinta mati parah apa salah apa dosa motos kresna langkah pamri aduh apa salah iya ini goyang banyak ayo ayo Mama Tuan Rumah jadian sawer lagi asawer lagi aduh. Aduh, aku kurang
Sing paling hebat, sing paling disegani. Wong gede aja bud. Wong gede. Aja salah wong gedean. Aja salah wong gedean. Wong gedean. Gede pangkate. Jelas. Gede tenagane. Wis pasti. Gede duite. Wis jelas. Mene-mene berisik mene. Apa cabut? Gede endong. Wis. Aduh. Eh ya pangkate wong gede sih ya. Cabut. Ya, wis ya. Sen cepet. Kacung asmara. Kacung siapa? Kacung asmara. Singgul sendok Jepang. Oi. Kacung asmara ku. Dalan. Kakak, aduh, Kang wakil kini Kang wakil ya kini Kang. Wakil tuan rumah. Kondo, wakil senuk warnenti. Iya sih anak yang Dubai. Ngomongnya kalau mau kita metuku karena pandai saweri, jangan. Wis pasti cabut. Wah ya su. Binaka majikan wah si tuwe bandar TKI ini ajis. Iya tenang baik. Ih aja salah bos-bos kape kini cabut. Ih tenang bos kape mada sampir sing bosnya uang emis mah. Aduh. Cabut namanya. Enggak benar cabut. Iya. Ada apa mi lagu ni apa mi lagu apa mi? Apa lagu eh? Apa? Bumi semakin panas. Hei. Aja. Serbi sinden sing penting ire enak di joget ini enak. Oh konon. Ai apa lagu ni apa baik konon? Iya sing penting. Acung asmara sing dua sedok cepat. Apa lagu ni cie? Lagu apa jekang? Terserah cecebut. Terserah memicin dia. Ya wis kira kita nang nganggur kok. Emang bakal anu bae Kang. Lagune TTPDmen bae ya. Apa kudu arti dicabut? Lagune TTPDmen. Cucu TTPDmen. Apa sih? Tetep cinta. Ya salah sampean iki, Kang. Ae salah ta. TTPDmen. Doris lanang wadone kokon pada joget kabeh. Pada joget kabeh. Ayo, anu keluargane majikan kon metu kabeh, keluargane majikan metu kabeh kakian. Ayo meneng kaulan. Kaulan ayo kakian. Popo wong dhewek. Panggunge aman bol jebrot. Panggunge tenang bae, aja maning semene, telung RT gemol jebrot atoli. Tenang bae. Awas nang. Hati-hati sing nonton ning dermaga ne duh, pokoke ana perkoto. Ayo camut. Ayo. Jauh ae, ora sabar bocah iki. Ayo kakak gage kanker. Bi. Ayo tetep temen. Ayo mut. Nah. Selamat zaman ya mut. Ayo kafian. Ayo asik. Kita bareng luar negeri. Ayo kafian. Anggo nepar neti sing ana ning Dubai. Sing duwe bandar TKI. Ayo. Keluargane mari para jogen kafe kafian kaulan. Asik. Sing duwe bandar TKI Mimi Aji Soba. Sing laku majikan luar. Sing duwe bandar TKI Mimi Aji Soba.
Kacung asmara sing duwe sendok cepat. Kacung asmara e, kacung asmara. Sing duwe sendok cepat. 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 Kacung asmara. Kacung asmara sing duwe sendok cepat. Kacung asmara. Sing duwe sendok cepat. Mungkin yang teman rasanya teman musik.
Jitna. Mimi Jitna. Mimi Jitna. Mene mene mene. Ay mene. Kita nih jaluk duit deh. Kita jaluk duit deh. Matur kesun. Wahai para pasukan-pasukan saking cerbong ya. Kalira mau maju kagih sebab saiki ana huru hara sing ora disangka-sangka. Saiki Raja Galuh lagi ning anak ngoten lha ya. Ayo kita menuju ke garangan kagih. Ana apa piye? Oh. Ora bangur makang ora bisa duwe anak. Oh. Jamu. Endor Kang Gopalan Don. Aduh lelah. Lelah ya lirik. Serak basa tenggorokan iki. Ayo wong cok tembang bae. Wis. Wasi-wasi. Buru beli majikan. Ya weru di. Sawer brolo. Brolo. Brolo kancamut. Wong cowokan bae langsung ya. Waduh. Hei. Nah. Kala-kala ana manusia lah ketapa ijine cabut. Iya lah kata sopanane cabut. Sopanane gini wongke. Wah, ana wong lagi ngumpulin duit nongol bae. Wah, cabut. Wah. Beli peres ke cabut. Beli peres gini botak. Baune mah cabut. Nang sapa bengi. Ai konon. Barep enco. Ning sing anu ning hiburan iki. Rupane anu penghalang jamu. Iku si penghalang iki rombongan sing ngedepok. Ah, sing ngedepok. Iku wong lambine pada bae. Sing ngedepok sing ngendi jamu? Sing lengek. Lengek. Hei, ari lengek ku satu anak jamu. Eh sing anarine Kakang. Oh, ah, man. Iya ta jamu. Iya kayane mah. Gusti kacung Maria kibar. Iki sumangga paman Nat. Rupa-rupane iki manusia. Kata Pak Eci nek laka sopa jatuh nek pakenan bener-bener tapi bener. Tidak panduknya orang bener cah ya mengkonon rata-rata nek aduh ayo ayo biasa mengkonon paman iiii deh rombongan wong Cirebon wong Cirebon pinangeran wong Islam apa ini paman wong Islam iya tapi orang anak sopan santun nek lah lagi enak baras kabel laskar kesaliangan lagi bergoy Yeah. Oh, ya. Dongol, dongol lele. Aduh, kaya ulah, boy. Ya artinya Kakang dongol lele. Dadi mekenen, cabut lan pripun Kakang Gopar. Iki. Karena esun ketugas saking Prabu Cakraningrat saking Galuh Raja. Ora natelin iwal kejabak kon narik upeti. Karena apa? Negara caruban, patukuan caruban. Masih kegawanin kedaulatannya Raja Galuh tapi tuh keren apa? Wis telung wulan jamane laka kiriman upeti laka kiriman pajak biasanya tiap sebulan sempat ka upeti berupa terasi rong glondong rong glondong ini tapi segala kata ketekane Prabu Cakraningrat marah besar paman ora salah ngomong Gusti ora wis edok ngomong aja tekan prasi aja salah Pak. Apa sih yen Prabu Cakraningrat orte bakal mangan kudu ana trasi ayo bakal sambel trasi mau tapuk sampai aduh lupa paman Gopar sedikit lupa tak lale aku kan tadi sasaran paman weko mulai sasaran sekie gar nagih upeti mari wong Cirebon paman oh kabran emang bener emang jelas yes. Sing gawe huru iku wong Cirebon nah Arya Kemuningmu ora weru paman Gopar durung weru Arya Kemuning suwijine Arya Kemuning sok sabar dadi paman tambur durung weru konon durung weru sawangan sawangan ora salah
Ora. Sing ning ngarep Arya Kemuning. Arya Kemuning sing cilik dhewek. Ningane Arya Kubonan. Iya. Ning gurine Arya Kamandanu. Arya Kamandanu. Arya Penangsang. Arya Perangsang. Arya Grabagan. Lah. Terakhir blendak temen. Kaya pembunuh bayaran bay. Merupakan prajurit pilitan din saking Cirebon. Iya ki. Sing epate. Wah. Sing epate. Supre. Kasih lembrek kok ning guritan pating jrentul. Pating jrentul kok mangan gaji mbuh. Gaji mau pengen naik. Pengen naik. Tapi pola yang akan kalendol. Ya wis lumrah pak. Hari nampung ngapung drongol. Arya nabokong gede ping rondongnya. Ya wis orang nih. Model kayak kalau kudu kita paman. Ya iya. Priwen paman. Wis ora sabar. Ora sabar. Pengen wantet ye Arya Kemuning rayi. Bagus. Mau aku kang bakal narik janji naki obat di. Las. Hei. Sinat ya. Sinat yang gelap. Tentu kalir mahami. Apa margane aku aduh-aduh saking galur raja kuan Cirebon. Apa saliramu wis paham maksud lan tujuan aku? Isin ora paham. Durung paham. Durung paham. Wah, keparat paman. Jelas. Aku gak narik upeti. Biasanya wong Cirebon ngirimi upeti maring kerajaan galuh. Tapi tuh kenapa? Wis telung wulan jamane lakop ajek laka upeti. Apa kang dari kendala? Isu pasukan saking Cirebon pengen merdeka, orang pengen jadi budak singkono. Walah bu, pengen merdeka aja paman. Merdeka. Pengen gawe negara dewek aja paman. Pengen gawe negara dewek. Weh nah, wong gawe negara itu orang gampang. Orang. Negara kayak kan kadang-kadang masuk ke teteran masyarakat. Sira pengen ngadeg negara maning. Mas diri sira. Begini sinet mau sendiri usnus dua pendiriannya isim kau. Wes jadi pendirian garap melawan. Iya. Wah keparat sira Arya Kemuning. Siap. Awas. Sekian wong wong terpen wes menang kedaulatan raja galuh. Asukan raja. Aja menang lawan menang bawan. Dicandak wong Cirebon. Dicandak. Dicandak. Dipinah saja. Aja kesuwe. Bendrongan. Sesambut para santri kau. Ayo. Awas nak, awas nak, awas nak, minggir nak, awas, awas, awas. Maju. Satu persatu. Ayo, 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 ayo
sampai lolos motorboard di canda satu persatu Ayo,
Ngeh aja lu cukup kok bisa. Ayo. Nah, malah temenan iku bocah iku malah cita-citaan. Lah. Nah. Paman. Aduh. Iku apa-apaan, Paman? Ah. Ini, iku kecewa iku. Iki. Aduh. Iku. Lah, lah, Oh, ya acara ini kaitan berbelum. Iya, iya. Lagi perang-perangan kan jamut. Aiy. Lagi perang di dur langit. Aiy, mau ku lagi perang. Nah, disangka lagi tulanan ku ama. Aiy, yang sampean wara-wara-wara. Besirah mengantuk boy. Aiy, pokok kita menyambut teman manukan wabur-aburan kan. Oh, cakap bener. Sing dadi manuk edet yang ngonyor buat rasanya mbok cowatun po pak jamut. Iya. Manuknya nyewot. Wis. Awas maling-maling tak. Maling-maling tak bantah karo beko sih lah. Wah, cepet tak sampean. Sik gawe rusak jamut. Bangor. Ayo glundek maning. Barang apa kepengenan numpak manuk kan atau? Enak jadi mung bae. Ayo, lanjutaken perang. Yang melangan jak maning. Acu sira. Hati-hati yai. Kecekel siram mah cilik-cilik ngelawan ngancil bae ya ngancil bae setan kono setan alas kono situ setan ya kamunya setan juga mendikan paman pati ka paman lagi nyopot kumis ayo kumisnya copot kana nyopot kumis. Kumis ganti kumisnya karo tepes sekin Arya Kemuning wis kecekel paman misi oh, sukses lan selesai. Gilirane Pawan Hofer. Ya, wis ora sabar kan. Oh, iya. Giliran wis dikecantak giliran sampean. Hari mau perang kok si demenan kok dikendarikan. Aduh. Weh, jamut. Bakal paman gue pasti maju perang wah bahaya jamut. Ya bahaya. Iya, aduh. Sebabnya wong paling sakti mantra guna. Aduh, wong sakti wong blesa kabeh mantra. Orang andel, paman. Orang andel. Orang antel. Waduh, apa kini? Bacokan, bacokan. Waduh, bacokan jadi siapa? Cekaitan. Waduh. Laki lu ingin pengek, kulit beri macan. Macan-macana. Batal-batal. Apa nih? Sampai aneh? Masa ngedipacoki, masang macan, paman. Ayo, paman.
Wis siap kita lakukan eksekusi mati terhadap Arya Kumbang. Dalam hitungan ketiga Arya Kumbang kudu mati ning paman. Siap. Satu. Suci. Dua. Loro. Tiga. Ayo. Rocot. Ayo, aduh. Mati maning, mati maning. Waduh, getih di pangan. Oh, capulah, teh sakti getih di pangan, paman. Sabut baik kudu. Wah, orang andel sabut coba. Aduh. Kok delong tangannya sampai getih lulu. Ah, sukiki mas apa sih disembelih lagi, cah? Ah, nak colet. Orang mempan goloknya kah? Karo tutup limun, colet, mah. Weh, karo pring. Ayo sindene jalan-jalan. Ayo Kang Gage Kang. Ya iya dong. Mobile wis rada macet, Kang. Rada macet. Getih manis sambut. Manis getih. Masih kencang. Ayo paman kita berdongdang ria. Berjoget, berajojing. Merayakan kemenangan Paras Kabeh Laskar-Laskar Galuh Raja.
dadi sintren pamannya. Ayo priwet biasa. Ayo sintrennya diangkat.